الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidil ghrim khazalin al-tahirin kamin fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasoratan biiznillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaikum 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsi wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala aidan tanaka hutana zalu fa inni mubahim bikum yaumal qiyamah. Amambang hadratal muhtaram wal mungkarom sang yaning para alim ulama para kiai para masayikh para muallim para murabbi tansah kula ta'zimi kula hormati. Ngarsanipun simbah Yai As Mungi. Ngarsanipun Romo Kiai Abdul Malik tansah kula hormati sedaya para kiai sanesipun kula pun dibarokah miwah ilmunipun wonten ing Bulu Payung Patimuan. Ingkang tansah kula hormati ngarsane para sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebet ing pitutur tansah kula hormati. Pangembating praja pandhem-pandhem ing kawula dasi sangsung agung Desa Bulu Payung Kecamatan Patimuan Bopo Kepala Desa sak perangkatipun sedaya perangkat dan seperangkat alat salat dibayar. Latihan pokoknya teyeng. Ingkang tansah kula hormati keluarga besaripun Bapak Suyatno almarhum miwah Ibu Saidem miwah keluarga besan saking Brebes. Nggih. Ngarsanipun Bapak Ropi'i miwah Ibu Jumroh serta calon pengantin. Calon pengantin pengantin dunia akhirat. Ngarsanipun Mas Rian Pangestu kalian Mbak Siti Santika saestu mugi kanthi lantaran dongane piyai kathah katetepaken kalian Allah calon pengantin pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah wabarakah benjang duri ingkang saleh kelawan salihah Allahumma amin. Ugi saking ngarsanipun ranting Bulu Payung Patimuan ngarsanipun Dewan Mustasyar Suriah Tanfidya Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser tansah kula hormati. Para rawuh hadirin hadirah rahimakumullah. Allahumma amin. Wah, Jumat kliwon apa nggih? Monggo sareng-sareng kula dherekaken menawa pocing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring panglembono tahmid sesarengan iqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan binjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal. Malam Jumat. Oh, anak kliwone bareng. Kemise kemis wage Jumate kliwon. Kemis wage nek cara hitungan Jawa. Kemis kue 8, wage kue 4. 8 karo 4 kue 12. Jemuah kliwon, jemuah nek cara hitungan Jawa jemuah kue 6, kliwon kue 6 karo 8 4. Ibu dua orang lulus matematika ini jelas 14.
Mana sing 16? Mulane poma di poma singarane piyayi masyarakat Mbulu Payu. Maleme malam Jumat nginjang wonten dinane Jumat. Sing pertama, yang namanya Jumat adalah Yaumul Mustajabah. Jenengan donga tetap lan mesti dijabah kalian Allah leres. Tapi koh anadina sing banget-banget ting donga gampang dijabah karo Gusti Allah. Dinane apa? Dina Jumat. Ya kue Yaumul Mustajabah. Di mana hari neng di papan donga, neng di waktu donga sing gampang dongane dijabah karo Gusti Allah. Terutama tumrape wong lanang. Laki-laki wong lanang, mas, kulon jenengan duwe waktu sing gampang dijabat dinane mas, Jumat. Perkara tepate langkah sing ngerti mbu jam kepira, detik kepira, menit kepira, tidak ada yang ngertas. Mboten nonton sing ngertas secara tepat. Tapi satunggaling trios ulama nopo, sebagian ulama berpendapat fatwa nopo. Wong lanang duwe kesempatan donga sing banget ing gampang donga dijabah ya kuwe dinane Jumat ketika sholat Jumat. Sholat Jumat pas ngapa? Yaitu ketika khatib lenggah bar khotbah pertama. Lah niku khatibe lenggah persiapan khotbah kedua. Ketika khatibe lenggah Bilale mau sholawat. Ketika Bilale mau sholawat nyelani khatibe lenggah badai persiapan khotbah kedua ndonga. Di situ malaikat banget tingkat ewon mudhun maring alam dunya ngangkat dongane kulon jenengan gampang dijabah karo Gusti Allah. Kenapa gampang dijabah? Mergan di waktu itu waktu sing paling enak banget nggo turu. Nggo turu. Karo silan jagong kaya kiye karo ndingluk karo dikiran. Selan suwe ya. Iya, labas. Apa sholatnya batal? Beten. Asalkan geger ora lendean saka. Sholatnya ora batal. Nek jagong geruk ngeten, walaupun turu. Kelangan akal sekejap, tapi karena tidak sendan apa maning turun. Rebahan. Nek rebahan malah batal sisan. Karena kerasa kepenak jagongan sendan saka, kleder penak. Ya malah batal sing ora bantal. Nek jenengan lenggah jagong gerok ngeten. Ora sendan apa-apa jenengan tuh maknina lenggah silang ngeten. Walaupun turu sholat ora perlu diwudu nima maning. Ora perlu wudu baleni ma maning. Tetap sholat mengko sah wudu ne tetap sah. Satu, Yaumul Mustajabah. Yang kedua, Jumat adalah Sayyidul Ayyam. Napa niku penghulune dina, pemimpin dina, ramane dina adalah dina Jumat. Lenek Sayyidul Pasaran, Sayyidul Kliwon. Cara wong Jawa Sayyidul Pasaran gue Kliwon. Nggih. Kliwon manis paingpon wage. Apa laporan, Mbak? Kok priwe sing ora apal wong Jawa. Kliwon manis paingpon wage. Kliwon manis paingpon wage. Kliwon nek cara dina kue Jumat. Apa maning jemua kepethuk kliwon dadi? Ya dadi embu. Lah, sak menika pramila monggo kula saestu matur, saestu niki mboten ngajari apa maniki acarane pengantenan. Nggih, acarane pengantenan. Kula mboten badhe matur apa-apa, tur ora wani ngomong apa-apa, apa maning ngandani apa-apa. Wong nyung urung duwe pengalaman apa? Apa perkara pengantenan.
mulane ndongak. Nyo bisane mung ndongak natok ora te ngapa-ngapa. Semoga calon pengantin Mas Rian Pangestu Mbak Siti Santika Saestu keluargane katetepaken kalian Allah, keluargane sakinah mawaddah warahmah barokah dirangkang soleh kelawan solia Mas Rian Pangestu Mbak Siti Santika. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. Sing pertama perkara malam Jumat dhisik. Malam Jumat. Ngapa pada guyung Jumat guyung? Salah apa? Salah satu sing akan nyelametaken menungsa terutama wong duwe adalah dongane doanya anak soleh sing pada gelem donga. Wong nang alam kubur sekarang ora teyeng ibadah apa-apa. Orang teh yang ngelakoni ngamal apa-apa, turu orang teh yang mendapatkan ganjaran pahala apa-apa. Bisa nemu ngenteni kiriman pahala ganjaran kang alam dunya. Undi buktine, unse, nadane sepira. Ida mantam benu adam ingkoto amaluhu illa min zaladin sodakotin jariah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Ida mantam benu adam, anak cucu Adam ketika seda, wong nek wis mati ora teye ngapa-ngapa, ora teye ngelakoni apa-apa, ora oli ganjaran apa-apa. Ing koto amalu pedot kabeh ngamale illa min zalatin, kejaba telung perkarane. Sodaqotin jariyah, sodaqot jariyah. Au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu manfaat. Au waladin salihin yad'olah, anak-anak sing soleh solihat sing gelem donga tumrape kanggo wong tuwane. Salli wa salim daiman ala amada. Salli wa salim daiman ala amada. Wal ali wal ashabi ma'ad wahada. Wal ali siji paring asma kaping pindho mala krama putra tugas wong tuwa kang telung barengkara kaping siji paring asma kaping pindho mala krama putra ingkang kaping telu awolangono agama dimen tambah mulia dunya lan akhirat kinton saya. Salli wa salim dah
Allah maka salli wa sallim daiman ala mada wal ahli wal ya Rasulullah salam salamun alik Allah Allah ya Rafi'an shani wa darazi an fadayati radal alamin ya uhaylal kang arana salle bagus atine karana mapan saring ilmune lan kutoreko lan marifate uga hakikat manjik rasane ya Rasulullah salamun alaikum Allah Allah ya Rabbi wa shani wa zarazi an wadayati raddal alamin Allah Allah ya صلوا على النبي محمد إذا مات بنو آدم anak cucu Adam إن قطع عمله إلا من ثلاثين nek mati perkot kabeh ngamale kecuali telu sedekah jariah ilmu manfaat telu anak sing soleh solihah sing gelem donga. Wong sikin nang alam kubur yang sekarang di alam kubur ora bisa ngapa-apa. Bisa rata yang mangkat jamanga, bisa nang alam kubur sih. Ora rata yang mangkat pengajian, bisa rata yang mangkat tahlilan, malah ditahlil, ditahlili. Rata yang mangkat yasinan malah dia sini. Kabeh wong sing nang alam kubur ora te yang ngapa-ngapa ora te ngibadah ngamal apa-apa bisa nek mung ngenteni ganjaran kang telung dalan. Siji sedekah jariah. Sedekah jariah jariah sekang tembung jari artine tangga teparo. Ya kue ngamal kesaenan, ngamal kebaikan sing kena dirasak na manfaatnya oleh tangga-tanggane. Contoh mas, contoh. Ketika neng Bulu Payung, dusun Bulu Payung, desa Bulu Payung. Pak Kadus nganakna acara Minggu Bersih. Acara Minggu Bersih digawe acara ngecor dalan setapak. Mergane Pak Kadus inisiatif. Masyarakat Kadus dusun niku dikumpulaken. Iya Pak, pada gawe dalan dicor. Oke, sip, deal. Ibune tanglet karo Pak Kadus. Pak Kadus, apa? Badhe tanglet. Takon apa? Napa badhe damel dalan setapak? Do gawe kepriwis Ibu? Ya no, butuh modal akeh. Ya butuh modal akeh. Kira-kira butuh apa bae? Semen, pasir, besi. Semene akeh semene. Ya, terutama ya gula teh ki macam mandan akeh gue. Mandan akeh? Mandan akeh pripun sih Bu? Jenengan butuh semen pira? Ya gurga wong anu dalane mandan kandel tur mandan dawa ya satu sak semen mlebu. Satu sak semen, satu sak semen mlebu. Satu sak semen. Iya. Akeh ya Pak ya? Ya akeh Ibu nar nyumbang apa? Nyumbang aja ngasih ora. Nyumbang. Ibu ini nyumbang. Nyumbang pirang kilo Rika Bu. Ya mantan ake. Pira sih. Rika butuh pira jane satu sak semen. Nyumbang nyong nyumbang. Pirang kilo, pirang sak semen ya tak gawe 5 kilo bae. Wong bantu sesuai kemam.
tur nyatane semangat nyatane gelem bantu daripada sikur modal abab tok. Loh. Semangat modal semangat pira-pira wong nyatane gelem bantu. 5 kilo tandor nang dalan setapak dicor ya. Barokai 5 kilo melu urun-urun udu-udu 5 kilo nyumbang 5 kilo dalane apik. Barokai dalane apik go liwat Mbah Yai mangkat yasinan talin maring masjid musala. Perlu nih mulang lare-lare nang tepeki. Barokah dalane apik. Santri pada mangket kepenak. Barokah dalane apik. Pedagang maring pasar. Barokah dalane apik. Petani maring sawah. Barokah dalane apik. Selama dalane si diman bangeti wong akeh ditandur nang alam dunia esi dinggo wong akeh liwat wong kada sing liwat seneng. Mergane dalane bagus. Sing melu nyumbang 5 kilo sengat jan sambun sedak. Esi oli kiriman pulsa kang alam dunya. Selama dalane dimanfaat na wong pirang-pirang, wonge wis mati, sing nyumbang wis mati, tapi mergane dalane si anak, barokai nyumbang si anak, tinggo wong kada, wong sing nyumbang senajan sampun seda, esoli kiriman ganjaran kang alam dunya, barokai ganjaran opo, sodako jariah. Ngati-hati nduk, sodako amal ana amal jariah, pun dosa ana dosa jariah. Ngamal jariah ngamale nang dunya kebaikane sing nang dunya. Wong sing nyumbang wis mati, sing nandur wis mati, tapi nang dunya tukulane si ana tandurane si ana esi panen gutul ngalam kubur, tapi dosa pun ana dosa jariah. Mulane apik-apike wong mati. Wonge mati dosane melu mati. Elek-eleke wong mati, wonge wis mati, tapi dosane tetep nusul. Contoh. Sekarang zaman setan gepeng. Dolanane al TikTok wal WAun. Ndi wong endi? Nggih, sembah nuwun. Pun, nggih, matur nuwun sanget barakallah. Kopi, Bro. Nggih, ngaten. Kembali ke lab. Ndak, nggih kudu lawang iki. Kopi. Siki zaman HP. Nganti-anti wong kue oli ganjaran bisa karena HP. Pun dosa bisa juga karena HP. Nopo contoh zamane zaman al TikTok. TikToke dinggo, TikToke digawe, tapi joget-joget kasih anak-anak cewek ciwi-ciwi ya. Ciwi-ciwi pada jeduk-jeduk pada lah kayak cacing kepanasan. Masya Allah. Ngati-hati. Walaupun wong sing ngunggah sing gawe wis mati, tapi gambar esiana nang HP dideleng wong akeh, dadi ngundang maksiate wong kadah. Wong sing ngunggah gambar, wong sing gawe gambar, wong sing gawe video ngaten niku SEO kiriman dosa, wong nyatane urusan nang dunya urung rampung. Termasuk dolanan Facebook. Facebook bisa juga dadi ladang ganjaran, pun dadi ladang dosa. Ladang ganjaran barokai Facebook dadi kenal wong kanak-kanak nyambung tali silaturahim. Barokai Facebook dadi bisa men-share ilmu-ilmu baru. Barokai Facebook dadi bisa mengunggah sesuatu sing bermanfaat, pun bisa dadi ladang dosa. Nopo sengit karo tanggane tulis nang Facebook. Iri karo tanggane tulis nang Facebook, ora kaya tanggane nyong. Pokoke jangan ucap orang apa-apa suki apa ngingutu yule apa ya dan sebagainya. Tulisannya tiba, bukan gue lupa ya bukan wonten. Niki nu tangga kanak-kanak nang desa Amerika. Kenang-kenang uranan. Selamat walaupun sing nulis wis mati, tapi tulisannya esiana nang HP kan ora bisa hilang nek ora dihapus nang sing duwe.
Selama wonge wis mati, senajan wis mati, tapi tulisane nang HP si anak kemudian diwaca wong akeh menghasut pikiran orang banyak, wong sing ngunggah SEO li dosa, mergane nang dunya urusane urung rampung. Kuwe sing arane ngamal ya ana amal jariah tetep ngalir, dosaku nana dosa jariah dosane tetep ngalir. Kula niku luwih matur ngendikane Gus Bahak ngendika, apik-apike wong mati, wonge mati, tapi dosane melu mati. Elek-eleke wong mati, wonge mati, tapi dosane tetep nusul. Niku, lah nun sewu, siji sotako jariah, loro a'ilmin yuntafangu bihi, eman-eman temen, ibu bapak nek babar blas. Orang mulang Quran maring anak mergane sekang ganjaran au ilmin yuntamung bihi ilmu manfaat. Mergane tugas wong tua diantaranya adalah ayu'an limahu alkitab. Mulang akan kitab Quran maring anak kewajibane wong tua. Ibu ini ngendika, nyong bukannya ora tayang mas ulin, bukannya ora bisa, bukannya ora mampu, ya ora. Ribun si ibu, nyong ora pede, ora percaya diri. Ora percaya diri lah, ora nopo, ora percaya diri lah, ora pede lah, tetep wong tua ibu bapak mulangaken Quran minimal suratul Fatihah. Selebihnya pasrahaken tepeki, selebihnya pasrahaken kiyaine, selebihnya pasrahaken pondok pesantren. Tapi wong tua tetep mendasari diwarai Fatihah, men wong tua ora rugi. Lho tening ora rugi? Iya men ora rugi. Mergane wong tua besuk seto tetep oli ganjaran nomor pindho sekang tembung ilmu manfaat. Contoh bocah cilik wari Quran, anak-anak wari Quran, lare piyambak wari Quran, minimal Fatihah, minimal Fatihah. Bocah ngerti Fatihah, bocah paham Fatihah, bocah apal Fatihah barokah diwarai wong tua. Mengko bocah gede bakal setina sebang ini maca Fatihah ping pitulas. Kowe nembe sing wajib. Sikapan mas ping pitulas e lho. Subuh diwaca pindho. Duhur diwaca ping papat. Ngasar diwaca ping papat. Maghrib diwaca ping telu. Ngisa diwaca ping papat. Kiye nembe sing wajib. Sembayang duhur maca Fatihah sing wajib ping papat. Urung mengko qobliyah ba'diyah Fatihah maning. Mengko berendonga ya Fatihah maning, tahajud Fatihah maning. Selama bocah maca Fatihah lesane maca Fatihah barokah wong tanga jaraken wong tanah ngalem kubur seneng atine mergane oli ganjaran sekang kalimat sekang tembung au ilmin yuntafangu bihi ilmune bermanfaat. Apa maning nek wong tua ngajaraken huruf-huruf liyane. Sehuruf, rong huruf, tapi anak tanduran nek kang wong tua. Nomor telu au ilmin yuntafangu bihi sing mau nomor telu ini adalah apa? Awwaladin sholihin yad'ula. Sing ora pedhot tekan ngalam kubur adalah dongane anak. Anak sing soleh solihah yad'ula sing gelem donga. Anak sing takon mas, nyong takon. Yeah. Apa dongane gutul maring wong sing nang alam kubur? Wong alam kubur kan wis beda alam, apa dongane gutul? Dongane gutul. Apa nek nyong nganu kembang nang kuburan apa dongane gutul? Dongane gutul. Apa nek nyong yasinan apa dongane gutul? Dongane gutul. Endi buktine? Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nalikane melewati sebuah makam kalian sahabat, sahabat dindek, sahabat mandek sawetara nggih Kanjeng Rasul, mandek wonten napa ya Rasul? Mandek go. Ayu padha ndonga. Nggih sinten Kanjeng Rasul? Kae ana kuburan, ana wong loro lagi disiksa nang alam kubur. Kanjeng Nabi ndonga, nggo mayit sing nang alam kubur. Ini juga bukti dalil bahwa dongane wong urip gutul maring wong mati dongane gutul. Barang kaya ini Kanjeng Nabi ndonga, Kanjeng Nabi mundut pelepah kurma sing esih teles. Sing esih, sing ngemu banyu. Berarti kan esih teles. Ditancepak kenang dhuwur kuburan jeleb ben rukul. Ben rukul. Sahabat tanglet, Kanjeng Rasul kok jenengan ngeteniku sahabat,
selama banyune kiye nang pelepah esyana banyu sing ngemu banyu, banyu sing dikemu nang pelepah kiye mau nyunaken ngapura karo wong sing nang jero ngalam kubur. Kiye dalile wong Jawa kenang apa nek maring kuburan padang gawa kembang. Selama kembangnya sing ngemu banyu jenengan donga lantaran kembang kuwi mau disawurakan sanduring makam, selama kembangnya sing ngemu banyu sunakan kalian Allah, banyu sing nang jero kembang dikemu nang kembang, selama kembangnya si telas banyu menika nyun ngapuraken kalian Allah nggo majid sing nang alam kubur. Lah kembang kuwi mau rata-rata garinge 5 sampai 7 hari. Berarti nopo nek ngenti kembang api kayak seminggu sepisan nang dina jemua sepisan nek kober. Nek kober. Nek kober mboten nggih donga saking ngri-ngriya. Syukur-syukur maling kuburan beduli sukete. Beduli suket kuwi sirine kepriwe? Sirine nopo? Tersirat. Kan ana makna tersurat dan makna tersirat. Sirine nopo wong beduli suket jenengan nek maring alam maring kuburan melengam kubur maring kuburan jenengan donga gutul dongane ya yeah. Kemudian jenengan ngrumati makame apik tandane anak sing bekti karo wong tua umah wong tua sing nang alam kubur nang kuburan mau tiber si nomor telu beduli suket maring kuburan kon padam beduli suket juga maknane kon padam beduli nafsu sing kraket. Mulane dijenengi beduli suket beduli nafsu sing pada kraket. Eling wong maring alam kubur maring kuburan. Apa kowe mau maring kuburan? Nek nyawang wong mati nyawang kuburan. Iya si kinyong sing jujukna wong mati besok nyong sing dijujukna nang wong pirang. Pirang. Iya si kinyong beduli suket sing nang kuburan ngesuk nyong dibeduli suket te wong sing nang alam dunya wong wani urip kudu mesti wani mati. Mulane kon padha beduli suket mumpung nang dunya ayu kon padha beduli nafsu sing padha kraket. Allahumma mulyane wong tua bisa juga karena anak. Ya kuwi anak sing kepri mas. Mas Rian Mbak Siti insyaallah nopo malam Jumat donga. Bismillahirrahmanirrahim wa maliya la amudun ladhi fadarani wa ilaihi tur a'adahidu min dunihi alihatan iyuridhi rahman bidurin ladu'ani anni syafa'aduhum syai'an wa la yung inni idalla fi dalalim inni amantu bi rabbikum fas. Mulyane wong tua bisa karena anak-anak sing gelem dongakna wong tua. Pun sengsarane wong tua juga bisa karena anak. Buktine man taraka waladuhu jahil kullu dhanbun amilahu alaihi. Mentaroka sapa wong tua sedo ninggalake dunya. Waladu jahil anak ditinggal nang dunya dalam keadaan jahil bodoh. Kullu dhanbun amilahu alaihi. Mongko besuk dosa-dosane anak dibrukna dilimpahkan kepada wong tuane. Dalam tanda kurung wong tua ketika nang alam dunya babar blas. Orang rumati agamane anak, orang mikiri pendidikane bocah. Ngono dul, ngaji yak ngono, sekolah yak ngono, orang ngaji yak ngono, orang sekolah yak ngono, terserah kok. Anak diomong kaya kue anak mungkek. Ora gelem ngaji, ora gelem sekolah dijor klawor nang wong tua. Mergane wong tua dalam tanda kurung lepas tangan tanggung jawab kepada anak. Anak bodone wong tua, saking bodone anak gawe dosa gede. Mongko besuk dosani anak dibrukna maring wong tua. Kenapa? Mergane wong tua orang rumat nalikane tandurane esi cilik. القلب مزين بطه النبي
wa sallallahu wa sallam ala Allahin Nabi. Nabi ala mukarram, Nabi ala musharraf, Taha al-Arabi, Taha al-Arabi. Al-Qalbu nayam bi Taha al-Nabi, ya Nabi. Nabi nal mukarram, Nabi nal musharraf, Taha al-Arabi, Taha al-Arabi. Sallu ala Nabi Muhammad. Siji perkara malam Jumat. Kaping pindho pengan tenan apa pertanyaannya adalah apa fungsi dari pernikahan. Tugase wong tua telu. Siji jenengi bocah. Loro nikahaken bocah. Telu mulang agama maring anak, terutama Quran maring anak. Fungsi nikah. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Hunna seorang istri, libas pakaian. Hunna libasul lakum, istri adalah pakaian. Pakaian cara Jawa kan apa? Kelambi. Nggo suami. Wa antum suami, libasul lahun adalah pakaian untuk istri. Mas Rian Mbak Siti, nikah fungsinya adalah pakaian. Ulama tafsir mengatakan pakaian ngemurung perkara. Siji klambi kue, siji fungsi utama nggo nutup aurat. Nggo nutup barang-barang sing ora patut ditampakkan di muka umum. Aurate wong lanang wiwit wudil puser tekan dengkul. Aurate wong wadon sekujur tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Kuwe aurate wong wadon. Ana sing takon, Gus nyong takon, nggih. Anu misale nyong salat, ya wong lanang bocah lanang. Misale nyong sembahyang, ya. Tapi nyongkur katok-kantok. Nah, utawane sarungan rok. Iki kan saking langka kelambine ya gue. Saking langka kelambine. Kawasane yoranana. Babar belas. Katok-kantok. Gue ben dadak mepe katok. Nanti garing. Nah, asalnya. Apa sholatnya sah? Sholatnya tetap sah. Asalkan selama gerakan sholat. Orang buka antara puser ngantekan dengkul. Sholatnya tetap sah. Oh berarti tetap sah ya mas? Tetap sah. Ora klamben ora papa sembahyang tetap sah. Cuma ora patut. Ketemu karo pangeran kuru katrokan trok. Lagi ketemu karo doi be. Apa sih ngurak? Ketemu karo yayang beb. Ngantan itu. Luar kondangan bebatri kan sing ape, katroke sing ireng lho, kacamataanan kublukan apa sing ora. Kiye ketemu karo pangeran kur katrokan, ro ngati-ati piyayi patimuan hebat. Hebate teng pundi? Bukan hanya sekedar mengenal sah dan tidak sah, bukan sekedar mengenal boleh dan tidak boleh, tapi piyayi patimuan mengenal tembung patut ora patut, pantes ora pantes, pas ora
pas. Mergane ada barang sing boleh, sesuatu yang dibolehkan, tapi cara piyai petemuan ora patut. Perkara boleh-boleh saja, tapi ora patut. Anak, contohnya apa? Contoh. Ibu kagungan jam tangan. Jam tangan patute dia gemteng tangan. Tapi nek saking akeh tur saking pirang-pirang jam tangan, siji tangan siji nang sikil. Saking akeh jadi papa dijami kabeh. Tangan kiri sikil, tangan sikil kiri, ditongi kabeh. Boleh. Jame jamin jenengan. Sing tukun jenengan dinggo kabeh ora masalah. Tapi ora patut. Mergane tidak pada tempatnya. Kena-kena boleh-boleh. Maning, yang namanya kupiah, yang namanya kubluk, yang namanya topi. Umumnya dinggo teng mustaka, teng sirah. Tapi saking akeh kubluk, kabeh-kabeh dikubluki, bokong dikubluki. Apa kena-kena? Wong sing tukun jenengan, duten jenengan silakan. Tapi nek dinggo nang bokong, ya wong udu tempatnya ya ora patut. Ana sing takon mandan ekstrim pak, kali gula. Jagongan kali gula ekstrim takon niku mandan medeni. Mertamu tanggene gula, awak nanu niku napa? Bado ngisak nyung dilala lagi prei karo maca-maca koran. Status, status saya sapa. Lembaran niku merdaya tanggene gula. Teng anu wonten niku, Gus pada sok napa? Dolan. Mangga mriki. Kulo damelaken kopi. Monggo Mas njunjuk kopine bismillahirrahmanirrahim. Praktek. Wong genah kula mraktekna wong ngaji ya butuh praktek. Kula kan bener kula teng wingi damelaken kopi. Wong nyong urung de bojo nyong gawe kopi dhewek. Awe kopi utek-utek-utek-utek. Monggo Mas ngopi tek dileteng meja nggih. Monggo Mas diunjuk. Nang bocah ya diunjuk bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Praktek bu nyong ngelak si ora. Praktek. Praktek. Lah bareng niku takon. Mas nyong arep takon. Ya, babake kula badhe nikaken barepe kula, barepe bapak, mbek ayune kula. Ya kudu dibojokna nang apa sih Mas? Tapi kula anu mandan ragu-ragu, ragune nang apa? Anu nikah niku kan terus saking kepengine bojo jere mek cepet-cepet nang wulan sura. Apa kena ya Mas? Ya ora apa-apa bocah wulan sura. Ora masalah. Dadi ora apa-apa. Undang-undang ya ora ana larangan. Masyarakat ya ora menrongi PT bareng gawe nang wulan sura. Ora masalah malang kok oleh undangan pirang-pirang oleh akeh engko hasile. Wong dhewe kan sing bareng gawe sih gitu. Apa ora apa-apa Mas? Ora apa-apa. Ora masalah. Dadi boleh Gus, boleh. Tapi ini wong Jawa, oke Mas, nyong fair, kulo matur oli. Kenapa oli? Tidak ada larangan, undang-undang ya tidak ada, agamanya tidak melarang, negara juga tidak melarang. Tapi kulo mau matur, ada sesuatu barang yang boleh, tapi wong Jawa tembung ora patut. Kulo fair, kulo matur, kabeh tak ngaturaken, boleh Mas, boleh. Sisi lain saya juga aturkan, apa patut Mas? Barang gawe nang wulan sura. Loh pripun Gus, jare oli. Ora masalah. Mbojo secepete nggih silakan. Tapi apa patut mbojo seneng-seneng pindah rumah hura-hura di bulan di mana Kanjeng Nabi berduka. Kula matur gaya niku. Kula matur fair, tidak ada yang ditutup-tutupi. Boleh Mas, boleh. Silakan barang gawe, silakan wulan sura. Iya. Satu sisi saya mengatakan, wong Jawa ana tembung boleh, tapi ora patut. Lah pripun, tanggal 10 sura, tanggal 10 Muharram, putune Kanjeng Nabi, wayah Kanjeng Nabi yang namanya Sayyidina Husain. Niku dibantai di tempat yang namanya Karbala. Sampai putune Kanjeng Nabi kepalane dipenggal pisah antara mustaka kalian badan. Darah berserakan, darah bercucuran, kabeh putune Kanjeng Nabi berserakan sedo kabeh buyute Kanjeng Nabi sedo sedoyo. Tanggale 10 wulane wulan sura. Apa patut ngakune umate Kanjeng Nabi
kok seneng-seneng di bulan berdukane Kanjeng. Lah kudune wulan surat tumrape umat Kanjeng Nabi kados kita orang Jawa, wulan surat nggo nyuwun selamat karo Gusti Allah. Lane wong Jawa acarane selametan desa, selametan bumi, kepungan, kendurenan, nyuwun ngapura, nyuwun selamat karo Gusti Allah, nggo priatin, nggo puasa dan sebagainya. Dalam rangka apa ora lia-lia nyuwun keselamatan karo Gusti Allah. Boleh-boleh, cuma kula matur apa patut. Boleh silakan, tidak ada larangan. Kayak mau jam dienggo sikil papat silakan. Tangan loro sikil loro dienggo kabeh papate jame silakan, ndak masalah, tapi apa patut. Inilah orang Jawa, hibate orang Jawa, kiai Jawa tidak sebatas mengenal boleh dan tidak boleh, tapi juga mengenal tentang patut dan tidak patut. Sing pertama, fungsi kelambi pakaian adalah menutup aurat. Lanang wadon dalam rumah tangga, fungsi nikah menutup kekurangan satu sama lain. Wong lanang duwe kurang, wong wadon duwe kekurangan. Setiap manusia mesti dan pasti punya kekurangan. Yang sempurna, sempurna mung siji, apa mas? Rokok. Sempurna mil. Sing sempurna rokok. Menusa langkah sing sempurna kejaba Kanjeng Nabi. Loh niku. Lah orang sekarang tidak ada yang sempurna. Wis bagus, wis ganteng dan sebagainya. Ana bae kekurangane. Wis pinter, sekolah dhuwur, ana bae kekurangane. Menungsa kekurangane menungsa pasti nemu. Pasti nemu. Wis kekurangane menungsa pasti nemu. Mulane kon pada nikah, kon pada lanang wadon saling menutup kekurangan satu sama lain. Mergane kurang karo kurang hasilnya dadine pas. Contohnya apa? Sandal jepit nek tengen karo tengen ya ora dadi. Mulane tengen karo lah mlaku sikil tengen karo kiri bareng ya ora dadi, malah kaya kujungan. Undul. Melaku ya kudu bersilangan, tangan dizit apa kiri, dizit gentenan, saling meleng. Tapi itulah rumah tangga lanang wadon, saling meleng, tapi saling menutup kekurangan satu sama lain. Ngati-ngati, zaman siki, ke gara-gara pandemi, akeh wong pegatan. Aduh. Berarti akeh randa berarti ya. Itu nomor satu. Randa selalu di depan. Iya. Nah, kue mau ngati-ngati. Oke, kira-kira sudah tidak cinta, wis pisah-pisah. Oke, monggo. Islam tidak melarang, tapi Gusti Allah benci karo pegatan. Tapi dibalik itu, jangan sampai karena wis pedot, kemudian saling menjelek-jelekkan satu sama lain. Kanjeng Nabi sampun dawuh, inna syaronas indallahi yaumal qiyamah, ar-rajulu yufti ilam rati atufti ilaihi thumma yansuru siroha. Besok nang dina kiamat Gusti Allah ora bakal mandang wajahe sapa, wajahe wong lanang wadon sing maune saling bergaul, sing maune saling mencintai, sing maune saling menyayangi, kemudian mereka pisah, kemudian thumma yansuru siroha, kemudian saling menjelekkan kejelekan satu sama lain. Kowe besok ora dipandang karo Gusti Allah, raine ireng ora dipandang karo Gusti Allah. Yang pertama, fungsi nikah menutup kekurangan satu sama lain. Qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum, menutup aurat, pakaian menutup aurat. Yang kedua, risya. Mulane tembunge qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum wa risya wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayatillahi la'allahum yadzakkarun. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu,
engkau tulang rosokku hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintaku sampai ajal menjemputku. Ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Siapa muni tulang punggung ini? Engkau tulang punggung ku sih. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu. Mas Rian, matur karo Mbak Siti, Dek Siti. Apa mas? Cekel tangannya, besok nevis sah. Cek. Bersyukur kepada menjadi bidadari cintamu. Niko, lagunya apa judulnya? Bidadari cinta. Bidadari keseleo. Fungsi pakaian adalah nutup aurat. Yang kedua adalah risha. Risha, pakaian yang kedua fungsinya adalah sebagai risha, perhiasan. Ketika pengantin pakai jas pengantin, kasih warna putih, ana pakai manik-manike, wow. Ngobong sing wadon, pengantin wadon karo gaun sing indah lah. Jadi kepengin. Wis nyong wis mulai nyicil sik ibu. Mulai apa arane? Anu mesti nggo tuku mahar. Wis mulai tuku apa kae? Seng tuk siji nggo nrate dewek. Ora wis mulai. Lah, gue mau pakaian yang pertama nutup aurat, yang kedua sebagai risha. Pernikahan pakaian suami istri sebagai risha perhiasan. Ketika kulon jenengan pakai baju sing ana manik-manike. Kulo pak nganggo sorban, bapak ketika dinas nganggo dasi. Itu kan men ngapa? Risha, perhiasan. Perhiasan nih gue men ngapa? Men indah di sawang, enak di deleng. Kayak pengantin lanang waton bebojoan. Onika men indah di sawang. Dalam rumah tangga yang namanya suami istri adalah memperhias, menghiasi kehidupannya, saling memperindah. Memperindah permasalahan bukan memperburuk permasalahan. Tur nek wong wis bojo, ki ngapa-ngapa keton apik. Kondangan lanang wadon, boncengan wong loro metangkring. Apik. Dolan, kae nek ngesuk bulan Ramadan ngabuburit padang golet kolek, golet apa sing ora boncengan temangkring apik.